Membuat kanopi baja ringan di bulan puasa. Halo Cah, assalamualaikum. Balik meneh Cah karo aku. Nah, iki aku duwe garapan Cah. Iki nggarap kanopi baja ringan. Lah iki sing ameh nggarap iku kulon omahku Cah. Lah iki materiale teko mau awan. Tek nggarap aku bengi Cah. Mergane nak awan kuwi ono kesibukan lain dadi iki digarap bengi. Lah iki lagi ngebur gawe pinggiran samping kiri, samping kanan, depan karo belakang Cah. Kremonan corone. Lah iki panjange sing lebar kuwi sekitar 8, lah panjangnya sekitar 6 cah. Lah iki lagi disusun yo cagake sing ngarep iku 4 meter cah, 4 meter sekian agak salah yo. Lah sing mburi iku 3 meter sekian. Lah kae ning kampung kae yo ono dandan cah, kae lampu. Lah soalnya aku ono kesibukan kene, dadi ini aku gak iso melu. Lah iki sing ngarep kae wis ngadeg cah, kae sing ukuran papan iku yo cagake sing 4 meter. Lah iki sebelah omahku cah, iki omahku kulone nggone makdeku. Lah sing tak garap iki nggone makdeku cah, wong wis turu mane peteng. Lah kae lebar iku 8 meter cah. Soale tak sambung 2 meter. Lah iki barang iki sisa. Pokoknya nggarapku kuwi bengi terus cah, bar mulai traweh ngono kae tekan jam 1. Lah iki ono drama cah, ono mati lampu arang. Wong aku ape ngedekno cagak ra malah ono lampu mati arang. Lah ndelok iki wis ngadeg cah, wis anane senter-senter yo lah apa-apa. Penting iso kerja. Iki silak bodo soalnya cah. Mane ndang dadi. Lah iki wis dadi cah, usuk-usuke juga wis tak pasang cah. Iki garing ngerengi cah. Yo meskipun drama mati lampu, udan ono wae wis gak apa-apa. Sing penting aku iso kerja wis alhamdulillah. Iki sesuk ngerengi cah. Lah iki wis to Justis to iki sidonge bodonan apa ora. Iso gawe ndokok tamu ben ora kepanasan montore wajan Justis planning-e. Ayo cah sapa sing ape gawe siap iki aku. Malah promosi yo wis ora apa-apa cah. Ketebalan baja ringan iki nek ora salah 0,7 nek salah. Dan dhuwure kok nganu cah atap pasir cah. Yo galvalum tapi kan ning kono. Lah iki wis reng-rengan cah. Iki makno garing atapi iki was makno penak iki garing atapi to. Wis bareng ngatapi ngono saiki ne nganu cah gawe sikilan opo yo angkur-angkuran ngono kan ben kuat kokoh dan tahan lama. Yo iki dikai nggowo boto karo adukan ngono cah. Lah iki wis dadi cah. Yo iki bakal sore soal dipapen cah. Makane ora api-apian. Sik ku di finishing ku nak wis papingan ngono kae cah. Lah iki wah iki yo padha gludak-gluduk asline kudu dian. Lah iki sing terakhir iki. Alhamdulillah iki wis masuk prosesi pengatapan cah. Iki wis tak atapi, wis entek setengah punjul kae paling gari petang lembar cah. Tapi aku mudun cek ngopi sik cah ben fokus ha. Nduk dhuwur nek ora ngopi iki jan ngantuk. Soale iki minim penerangan. Wedine nak kliwat. Ojo lali dikopini karo di es teleri cah ben seger ki ono garing gawe. Wis pokoke dibantu tonggo teparo. Kene iki senengane mung dos rawung cah, kalanganku cah. Pokoke tanggane duwe opo-opo, duwe gayan opo, pokoke iki duringan tangan ngono kae. Lah ndelalah iki bareng tapi malah diuji coba langsung cah. Dan duwe resep pual angine kenceng pol. Yo wis ora apa-apa, ben ge ngetes iki ono sing bocor apa ora. Tapi ndelalah aman terkendali cah. Ora ono sing bocor. Wis pokoke jan jos cis. Oke lanjut iki ning hari selanjutnya cah iki aku nganu cah nutup kae ben yo ben ora kudanan juga kae yo dipasang talang cah. Oke cah iki wis proses akhir ya. Wis matur suwun wis nyimak videoku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.